Halo Lur, ketemu mana neng channel YouTubeku Andre 1TR. Tadi ceritanya dino iki aku bareng ngeteri barang Lur. Iki mobil pickup iki enak acara lomba lomba apa? Futsal apa? Oh soccer iki. Iki cangkruk ngopi-ngopi iki Lur. Iki kan Eko nguri. Aku ini gitu. Kami lagi ngopi ya. Ngopi ini sih Lur. Kau ngopi itu? Ya, ya. Ini rokok apa nih? Tinggi. Ora enak tinggi ini. Iki ceritane cek nunggu pembukaan nih lho. Pembukaannya jam 10 jadi. Tapi kami mangkat ngomongnya jam 6. Motornya barang ini. Karena anak kawanan ngapa anak kawanan gue? Kawanan ya dandapan tuh ya. Sebenarnya rame misalnya. Angel ngunjal barang ya anak kawan. Ya ai. Juga nih ada sen. Sampai ada sendak tuh. Anggam bian piye nih anggam bian. Iku. Yang dari mau HP ini mau pengetas mungkin. Oi, eta ora. Isuk ngene iki yo ngene iki cangkruk nih. Hmm, sebelah kanan yang sakit tuh. Neo kopi. Baru inilah tangan pada nyatet gigi tangan. Hmm. Lomba ini kok antar sekolah apa antar apa itu? Antar sekolah apa antar kelas sih? Iku. Itu orang lur Gubernur Sumsel event basket. Oh, basket mbek soccer. Soccer piro Bang? Lebih ke 6 ya. Tak ngerti ku oh iya. Arep pesen mie ayam malah belum jadi ini. Oke, mie ayam jebol panci nih. Tadine jebol. Aku mbak wedokku mau lur. Yang ngambil kopi, mbak wedokku gelem juga ngambil kopi. Ben ora ngantuk kawan. Biasanya nak tangi subuh ini awan-awan kan ngantuk ora ketulungan. Iki ngun gedung nggo sekolahan SPH iki, Sekolah Harapan iki SMA iki. Enek lomba soccer karo basket iki lanang wedok. Ngrebutke piala apa iki? Gubernur ya? Gubernur. Jadi cacah sekolah iki nglebutne piala gubernur lur. Engko nek gubernur engko Sumatera Selatan, Sumatera ya. Kami ning kene iki aku mau nganterne barange metu orang dodolan mobil pickup e. Ndi
Oh kayak rame ya sana sing buka nek sing urung. Daripada nunggu kesuwen ngopi-ngopi sik kok ya. Yo ay. Ndi rokokmu? Anggap biar ini jarum. Kok celok apa cewek? Nek jeli HP-mu kepiye jeli HP ini? Kok ngomongin piye nek jeli HP? Harus dicas ngono. Hmm. Nanti cas karo ke dolanan mudah melempung baterainya. Ya kan batune kene kan batune sarep entek to. Aku ben aja ngedrop. Tak ngomongi. Leren dikit, le dolanan aja sampai ngedrop. Malah ngamuk bocah. Balik melaku sudah deh. Ora mutung deh. Renget. Biyen nggone jero kono, aduh hunjale ngangkuti barange. Lempo untung iki ning cedek ini gila. Iya ta? Iki. Done ning kene tenane. Samin-samin ae Iki mobilnya. Isem biyen aku main biyen. Piye lur? Komen lur. Lelek konten Andri TR01 gawe Android konten TR. iya Android TR. Andri 1 TR gawe konten Mobile Legend. Komen lur. Ada cilik main Mobile Pendapatnya sama Legends. lur. Mbak. Yo enggak Enak sing gede. gitu. Oh, biyen hobi aku main Mobile Legends. Tapi tak hapus, upload HP ini. PUBG main zamannya PUBG nah. Seneng aku main PUBG. Tapi saya gue gede ya nih. Kurang giga ya nih. Downloadnya suwi nek sejam paling. Tapi murah. Iku rame 8. Nah, orang 6 ae mampu kok. Oh, Ya tapi ngentekne kuota. enggak lah. Mana ada? Dadak dino main terus. Loh. 100 MB kan Rio. Sewengian. Masa? Hmm. Lah kowe main apa ML saiki? ML yo, FF yo, COC. COC nomor 1. Oh, zaman biyen CN. Oh, masih ada dong. COC kan game biyen. Iya. Terus apa game apa di biyen? Tibia itu Tibia ya. COC lah. Sing maine ku piye COC? Meh padha kaya apa to? Lords Mobile. Sing kepiye maine? Perang. Iya. Dhewe nggih kerajaan, terus perang antar kerajaan wong ngono kan. Nggih gedene kerajaane dhewe. Udah sing kewan-kewan kae nek sing mabur-mabur, kelawar, nyerang Iya. ilmune ya. Heeh. Oh. Berarti ku bangun kerajaan ngono. Iya, bangun kerajaan. Terus dihancur nih. Ya dhewe nyerang kerajaane wong liya ben dhewe entuk apa? Untuk emas, untuk elixir iki sing ibate nggih apa? Ningkatne tentara. Tapi ki dhewe kudu gawe gedung juga. Iya. Iku dihancurne wong piye? Hmm? Sing dhewe bangun dihancurne wong juga. Ya jajare wong kan iso anu meneh, balik meneh, tapi kan sing kelong kan wis dhewe diserang wong kan kayak apa? Emas karo elixir dhewe iki mau sing kelong. Lek bangunan mah tetep Oh, gitu. Tapi kan dhewe kan ditambang Mas ya, tambang emas, tambang elixir. maksudnya untuk gedungnya hancur, untuk kerajaannya untuk remuk. Untuk. Ya remuk-remuk tapi kan iso balik dhewe. Nggak ngerti aku game-game. Ngerti gue game PUBG lah. Nah, aku main PUBG kan. Pertama kali main game ya COC, terus ana PUBG ki main PUBG waktu anyar-anyarane PUBG bisa nang Android. Ya kan PC deh. Iya. Anyar-anyarane PUBG mlebu nang Android, download, main lah karo cacah kan. RAM wis mulai gede, mbiyen HP ku kan isi RAM 3, isi mampu. Saiki tambah mampu ya RAM 6. Ya, maksudnya RAM 3 kan pas peningkatan nggak mampu ngono maksudnya nggak mampu. Jadi pindahlah main anu apa pertama nyoba ML orang mudeng ML Masa orang mudeng kayak sang mudeng apa ngajari? Saiki kok wis sang mudeng. nah baru kan orang mudeng aku kan main ML main
FF aku. Dijak main FF. Ya wis lah main FF suwi nek 3 tahun. Wah, sampe 3 tahun main FF. 3 tahun berarti Zaman biyen akeh bocil main FF. lah saiki 4 tahun iki. 2019, 20, 21, 22, 23, nah 5 tahun. Edan. Yo, 5 tahun main FF. main FF. Nah, waktu main FF ini kan waktu aku kerja di Lampung, konco-konco kan gak enak sih main FF iki, main ML kabeh. Mungkin iki lah aku belajar diwarai karo kono. Apa dia renek tuh? Yo Kau gak pernah melok lomba-lomba. kan hobi. Nah, lelek apa yo melok lomba, melok turnamen. Kan duwe sekuat dhewe ngono aku ben. Di hubungan deh. Iya. Kalau turnamen itu lah ya antar-antar apa antar desa, antar kuil. 5 tahun berarti kerja mana HP-mu HP Mito Wian berarti. Ya ora itu to. Aku pertama main FF iki HP Oppo F1s RAM 3. Gak apun, gak ngelek-ngelek tuh. Enggak sih like. Terus game apa nih mbak main game Wian? Selain FF, selain ML, saya game apa main? Candy Crush. Game kok Wian Untuk nih? Candy Crush yang situs. Heeh. Kuwi lain bro, sensor. Candy Crush aplikasi permainan nah sampai level 1000 aku biar. Masa? Aku main Candy Crush ki waktu main barengan karo main awal-awal main COC. COC. Isi HP Samsung J1 Ace. Koncoku wis tuwek lho padahal wong Jakarta ini. Cek pangga main COC ini. Iya. Kemudian kan COC kayak sampai pertama aku main ki sampai TH 11. Iya TH 11. Tapi enak main nggon komputer mainnya. Bisa terus main meneh. Enggak mainnya enak nggon komputer gede lah ya. Iya. Tapi padha wae lah. Iku kan dene gur main strategi wae. Kopinya cepet adem nih. Padahal panas ini cuacanya. Kau ora mainnya saiki. Angger bengi main kowe. Bengi main. COC apa ML? Kabeh Gila. COC niki dibuka. Misi-misi wis rampung baru FF. Kan selesai misi rampung baru main ML. Turunnya jam pira ya? Turu jam 11. Kan sore nanti gue yang ntar. Iya. Ikur nggih hiburan wae. Terus saiki caca lho sing wis ibate sing wis enggak main meneh sing vakum wis akeh kok kanca-kancaku mbiyen. Main FF, main ML, PUBG bareng wis do vakum. Itu nggak main lah. Ikut beberapa pas sing isi main. Ya paling sibuk, dari sekarang sibuk kan. Ya Kerja. kerja iki lah. Jangan gendut nguriku. Ngeleh, ngelirung ya. Burung. Aku ngeleh kalau mangan gitu. Dilekne lah mangan ayam. Ya wis lah. Ya wis lur, ngono ya lur. Ceritane dina iki niku sing lur ya pemain game lagi. Main apa sih 5 tahun lu ya? FF Edan FF nganti 5. Main FF nganti 5 tahun gitu. Dan gue nak kredit motor kredit pindo. Kredit motor yang pindah entuk. Nah mobil bisa entuk ya. 5 tahun gitu. Dan main game. Bojo anakku wis sekolah TK malahan. Enggak ada main game nganti 5 tahun, tapi yo jeneng wong hobi to. Ya, Apa wae dilakoni kan. daripada aku main cewek ya enggak, Lur. Ya wis lur ngono ae lur. Ceritane dina iki ya. So, kita sambung lah. Sampai ketemu di next video. Bye bye.